Tentunya masih disiarkan langsung dari kawasan Dali Alas Tua Poncol. Radio Kandang Udara menyapa Anda semuanya. Tanggal 30 Oktober dek wingi, SMS-mu isih ono HP iki, tak simpen ono jero folder pribadi. Terus tak waca saben awan saben bengi, saka terminal Arjosari kowe pamit budal neng Bali. Embo Denpasar, embo ngendi, embo kecantol cowok Australia. Nanging saiki kok ngajak bubar, opo kowe kepencut cowok Denpasar. Keputusanmu, bulan tekadmu, mung pandung aku pada ngodalanmu. Sing penting aku wis tau ngrasake, yen ngajak pisah aku mung manut wae. Joko Dudo Denpasar akeh tunggale, pilih ketut apa wayan apa made. Jujak juk, jujak juk, jujak juk, jujak juk, jujak juk, jujak juk. Ora prawan, ora rondo, aku ngerti kowe sapa. Ora Joko, ora Dudo, karo aku jane padha. Aku wis mbok wanti-wanti, aja nganti aku lali, tapi engkau lupa diri. Cintaku kau bawa pergi. Timbang mikir kowe penak turu wae. Sapa ngerti aku ngimpi petuk kowe. Jroning ngipi terus kowe tak jak ngene. Yen ra gelem penak diplekoto wae.